Yes, ripalungguhan iki mumpung isih para sesepuh disepuh kepareng jenak pinarak kuwi Mbah Kakung karo Mbah Putri parandine wiwit sore ya ora jengkar saka sasana. Ya ngaturke panglipur sawetara, Truk. Nggih. Diwiwiti saka sing klasik-klasik luwih dhisik Mas Gareng. Oke, cacak upamane kula tak nyuwun pambiyantu kalian Mbak Lia Sundari. Nah, menika. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yen dereng medal sinom parijata ngoten niku teng awak kirang seger niku. Monggo Mbak Lia. Cakepanipun menapa kemawon kula nderek ingkang baken sinom parijata nggih ngoten niku nggih. Monggo Mbak. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Malik pelok, Truk. Apa upamane?
ya karo mengenang sang maestro Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya, ngaturke langgam karyanipun Mbah Mantep. Terus sing ngarepe diaturi nembang sapa? Kula nyuwun sewanten kakung minangka bawanipun kinanti dumateng Mas Joko nggih Mas nggih. Nah, coba kaya apa? Mangke menawi langgamipun kula pilihaken gendho Dian Munasira. Oke, siap. Nggih, coba diaturake. Monggo kinanti sandiasmanipun Pak Mantep Mas Joko. Ya. Mana yen ke taman wuyong tapung wong kang ayu sumanding nano senadyan hamung sedelo nambani kangene Mas Joko. Yo Mbak Munasirah coba kaya apa ngenteni. Ayo. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu aku
matur sembah nuwun dumateng Mas Joko saha Mbak Dian Munasira ing sampun kepareng ngaturaken menika kala wau angenteni karyanipun Simbah Mantep Sudarsana. Mayah wis kepenak temenanan ki mau, Truk. Nggih. Pun, Truk. Dalem iki akeh sing kepareng kirim nawala lumantar WA. Masa? Sugeng dalu Pak Cahyo nderek streaming. Saking Musuk Boyolali nyuwun Sotya kalian Ula Tampar. Saking kula Pak Sartono. Nggih. Iki Nduk Umi, ha. Ana sing ngersakake ya karyane mbahmu saka Blitar, Mbah Sukron Suwanda Ula Tampar. Coba jumenenga, Nduk. Ha iya. Ula Tampar nalika diasta karo Mbah Sukron pentaske ning Rebu Legen daleme Pak Anom Surata diparingi judul meneh ya kuwi Nyidra Asmara karo Pak Anom. Wah iya, nggih. Bisa Ula Tampar, bisa Nyidra Asmara. Nggih, nggih. Dawanipun pangkur. Nah, iki Umi kan tembang iki jan bergas iki apik iki. Iya, Ya, Nduk, Umi Hafifah made in Ponorogo. Matek seri angkleng darma ana cerita tingkae Apa? Aja meneng guyu sik to. Kita kayak pertanyaan gelem ora? Lah, Mak. Nah, warung apa sing paling atos? Warung watu. Iya. Ora kok Sik, ya. sik. Sik konsentrasi sik. Wah iya. Jenenge Ula Tampar wani gonjak garwane Sang Mahawiku. Nano Hanenggih kinaga Kentong ana Mas Ujar kok ono, Sesile nyinaga kini bakso.
matur nuwun Nduk Umi. Arep pipis ora apa-apa kono. Berasa ta panjenengan adem kaya ngene ya. Ayo. Yo saiki di palungguhan iki genti ngaturake sing bernapaskan religi utawa agama Islam. Iya, sawise Mbah Mantep saiki genti karyane Mbah Anom Surata upamane. Ngaturake nenggih pepeling terus. Oh, pepeling. Ya, saiki nyuwun dawanipun dandang gula dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Coba kaya apa? Ya Mas Taslim ya, mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha dilaleke rukun lima niku sahate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu nano Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna diaturake pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Yuk.
cangkepe sembah nuwun. Yo Mas Ulama ya Mas yo. Ayo. Lah aturake iki nek sing ngersake Lintang Asmara request saka para kadang-kadang YouTuber iki lho. Ayo nggih. Tak patuti musuke karo awakmu ya. Nong winong ya. Ayo nggih. Kaya apa? Ayo Masul ning daerahmu dhewe los lah kowe. Nggih. Biasanya iki lek tanggapan dhek iki adoh dhewe saiki cedak dhewe. Ayo. Syukur. Kali titip dumateng bapak-bapak ing wewengkon mriki mbok menawi niki Mas Ulama iki sludah-sluduh teng pundi mangke mang aru-aruwi nggih. Nah iya merga ya klebu rombongan Madangkara. Ya nggih. Suruh endi Ulama mau. Mangke wae. Malah ning kono. Ayo Nong, kancanono iki Nong. Kaya angka 10. Ayo. Sul, desamu apa Slumbung apa Sul? Sidomulyo Sumbung, Pak. Sumbung apa Slumbung? Sumbung Sidomulyo. Aku wis tau mampir kono lho mbiyen ya. Nggih. Ha iya, kanca-kanca mau do mampir mboten? Pinarak wau, Pak. Alhamdulillah. Kok sugo napa teng mriko? Susu. Wah, iya gizi kuwi penting iki. Ayo nggih. Alhamdulillah. Lek kampungnya jenengan mboten bersih dusun, mboten wayangan ngoten. Ringkitan, Pak. Wah, alhamdulillah. Sing asal sapa? Jenengan dhewe. Mas Ujar. Oh, Mas Ujar. Wah, iya syukur. Mbonate to, nggih. Ning rutin ta mriko niku? Rutin, Pak. Wah, syukur. Sing ngoten niku Pak melu seneng, melu remen, melu bangga. Nggih. Lintang Asmara nggih. Mangke kula mampirke melih mboten? Nggih. Lha sekolah ya to.
Sekolah mengke. Sekolah mengke jam 7 kok, Pak. Nah, jam 7 padha aku ya setengah 8. Lek ora ngantuk ya bubuk. Ah ya mau sedina bubuk aku ya. Ah ya sak kuwate. Ya diaturake lintang asmara coba kaya apa. Mbak Winong Nawangse karo Mas Prasetyo Sulomo. En karo ki awake dhewe ya nderekake rampunge Bratayuda ke para pepunden Pandhawa do sabet jagong karo Sinuhun Prabu Ndarawati karo Dewi Kunti Talibrata. Ayo ngono kae. Engko bar iki dhewe sowan prana. Heeh, cocok nggih. Yuk dados lintang asmara. Yuk. Sulama. Kenapa, Pak? Napa? Niki
Yo jatamu yo kuwi. Serku tak tambahi pisan lho. Aja ngomong kancamu tak tambahi ngono. Iya. Hai.